Para pamiyarsa ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, salam tentrem rahayu kagem panjenengan sedaya. Kula Pendeta Elizabeth Emilia Putri saking GKJ Gamping Ngayogyakarta ing dinten menika Senin 21 Desember 2019 kepareng badhe maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Yusuf Sugino saking GKJ Gathak Sukoharjo. Renungan kanthi jejer Magnificat kadasaraken ing kitab suci saking Injil Lukas bab 1 ayat 26b ingkang mekaten. Nyawaku ngluhurake Allah. Magnificat. Limrahipun warga masyarakat ingkang gesang wonten ing gisiking seganten gantungaken gesangipun dhateng seganten menika. Upaminipun pinangka tukang miyasa mina. Saben dinten tansah aben-ajeng kaliyan ombak ingkang ageng kangge pados ulam. Sinaosa anggenipun sami makarya dereng temtu pikantuk kasil ingkang murwat. Ananging perkawis menika boten nyurutaken tekad lan semangatipun kangge makarya. Sedaya sami nglenggana menawi kathah sekedhikipun asiling makarya kedah dipun syukuri. Kacariosaken saksampunipun Maryam kepanggih kalian Elizabeth lan lajeng piyambakipun rumaos ayem lan tentrem dene ing tembe badhe kaagem dening Gusti Allah dados pirantos kawilujengan tumraping jagat. Maryam nglenggana bilih piyambakipun menika namung pawestri saking dusun Nazaret ingkang kapiji dening Gusti. Awit saking menika lajeng matur, nyawaku ngluhurake Allah. Kekidunganipun Maryam menika lajeng dipun wastani Magnificat utawi nyanyian pujian Maryam. Maryam nitik lan tansah ngraosaken kawigatosan tuwin katresnanipun Gusti tumrap piyambakipun lan tumrap ing jagat. Wonten ing sauruting gesang kita, tentu kita ugi pitados bilih gesang kita tansah dipun gatosaken dening Gusti Allah. Dadosa lelampahan kita, ayahan kita, pakaryan kita, lan sak piturutipun. Ananging menapa kita ugi sampun nggadahi tata gesang kados dene Maryam ingkang matur, nyawaku ngluhurake Allah. Perkawis menika menapa sampun manjing ing manah kita? Menapa namung kadangkala? Menapa namung nalika nampi berkah ingkang ageng? Mapakaken dinten Natal menika, sumangga kita tansah nulodo gesang lan sikepipun Ibu Maryam ingkang tansah sumadya dipun agem dados pirantosipun Gusti saha tansah ngluhuraken asmanipun Gusti. Mekaten renungan ing dinten menika, Gusti berkahi kita sedaya. Amin.